Iki rek ketemu es tebu varian-varian ini. Ada es tebu lemon, es tebu susu dan es tebu Yakult. Ono maneh. Suasanane enak banget tur. Pinggir kali, adem banget di Jalan Raya Stadion Lama menuju ke Raya Kemiri. Murah banget iki. Disaring ping pindho. Nggih, niki paling mriku. Ben mboten napa nyereti nggih teng gorokan. Ini ngeten ngerti. Buka jam pinten niki Pak De? Oh, winjing nggih weco nggene Pak De. Wadem. Lah es tebune varian-varian iki rek. Yang beri mana, Pak? Nggih. Tanya. Putih ya. Oh, bukan. Tak niki boleh matang ya, mesti jajan-jajan. Jenak tapi sepi ya. Ya, wis sak nek kate dodolan apa yo, kabeh.